Koso Ibu Pertiwi Sirep Bapak Lanting pundi kang Eko Adi Doso Purwo Eko marang Nyawiji Adi Luwe Doso 10 Purwo Kapurwaka menika kadang-kadang persoalan hati terati ranting Serpong Kota ingkang ngulat adi budaya luhung budaya ateges ingkang tuwa saking ngasok ing penggalih pondene terus sering ingkang tumuju marang kautamen ingkang pinarengake Sinta menapa pangarsane nglampah nggih menika tutuk lampah nggih Suba Manggala. Satu menika panjenengan neraka Mas Aris. Dasar detek bitek sehambang kawak Prabata winembuh ing griya. Iling-iling wiwit timur mula Kang Agung Ginala Gala. Awujud punapa kangge ngrapaken diri kadang-kadang PS hati ranting Serpong Kota. Niki menika awujud tumpek. Tumpek ingkang jarwana saamengga werdi tumapak kanthi lempeng. Kanthi pangajap mugia kadang-kadang PS hati ranting Serpong Kota. Mugia tansah tumapak kanthi lempeng. Boten anak anggarane agama. Boten anak pepalsu. Tumpeng diwastani bucek. Bucek amung nyebut ingkang kenceng. Nyebut ing alasaning Gusti kamara bagi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kadang-kadang pengesati sedaya kang wonten ing alam donya wonten ing bawana muga tansah kinaipan marang Gusti kang merebeki dumadi saged sang panggi memayu hayuning pribadi memayu hayuning keluarga memayu hayuning sasapa memayu hayuning agama inggih memayu hayuning bawana kawistara tumpeng sampun dumugi wonten ing sangajipun Ketua Cabang Tangerang Selatan ingkang sampun apasaken dening Ketua Ranting Serpong Kota ya menika Kang Mas Nyoto saking para tamu sasampunipun tumpeng ageng-ageng ingkang sak manggi dipun kapagas dening pengurus cabang Ketua Cabang Kang Mas Badi Yusuf sakingipun badhe peparing Durna SH